Bapak-bapak itu wateni laporan saking Komandan Prajurit Wiro Taman Padukan Pendem ingkang badhe nglaporaken kegiatan wonten ing tiyang punika. Dipun kumandhani panjenenganipun Amelita Dwi Purnomo minangka Komandan Protokol Prajurit Wiro Taman Padukan Pendem. Perlu kami dengan uji bilik warga masyarakat Padukan Pendem yang akan terdiri dari 106 kakak wonten ing dalem menika kakak jiwanipun derek 300 jiwa menika alhamdulillah sedaya warga masyarakat nyepuyuk wonten ing program kirab budaya yaitu Bapak Lurah Padukan Pendem nyepuyuk program kirab budaya wonten ing siang punika. Perlu kawulian iki prajurit kula tamu menika kangge kekuatan wonten ing Padukan Pendem ing salajengipun sak wingkingipun bergodo wirataman wonten unsur pemerintahan Padukan terdiri dari unsur RT RW dalasan Karang Taruna. Bapak Duko Karyanto salah jenipun tak wikinipun Toka Nadi menikah wonten setunggal dua mengalih tombak dua ngipun menikah tombak sigar jantung kalian tombak jantana ikan jenipun Bapak Inar Nopeng yang sering dua menikah dipun wakani Kiai Sambut Intan Jawa. Menika dhumateng kalian
kira budaya ini kebudayaan Jawi ingkang adiluhur. Lajeng menika wonten simbolis tujuh keistimewaan. Menika wonten joglo. Menika penaka muji ngendang padukan pendhem gadah joglo piyambak. Thank you.